Run, ngadeg Run. Yuk keluarga Ayo Pak Edi, ngadeg. bergoyang bersama campur sari Arangkawa. Monggo semuanya hadir dan tanpa terkecuali hadirin tamu undangan dan konco-konco pemuda Karang Taruna yang sedang tidak sibuk dipersilakan untuk gabung bergoyang bersama campur sari olahraga. Warai lho Bu. Tumetes sing kalbu lirku yai segara katan bisa ngluluke atiku. Ternyata bos Jakarta malah hafal. Mandek sik. Oh mandek sik. Iya. Aku ki ragu-ragu malah bose iso nyambung alhamdulillah. Iya. Monggo Bos lanjut. Lato pandito ing sliramu gadya ing sisihku. Sepisan ketemu lah ya ketemu dadi bos dhisik cilikan bareng lho. Terus dadi laku kodho ati rinten siang dalu tepan jiwaku Aku gak joget. Sikadyo singgan aku ngendeni leone atika ento jampi gendong dong mana-mana dadi ati sawiji najan abota barengi deg-degan aku. Pripun? Oh, apale doli, dia mengke tambah malih.
Iki Niki di- kanca cilik iki, Mbak. Noje. Heeh, saiki dadi bos ya wis Juragan. pokoke alhamdulillah cek eling aku. Alhamdulillah. Ya monggo Bos, angkat. Sabdo pandita ratu ing siramu dadya ing sisiku